ilmu ingkang hak sak benere Allah tuntase ilmu. Sesungguhnya setan menika ingkang disyariataken dhateng Allah nggih sing ngejak kula kalih panjenengan iki ajak-ajak mlebu neraka. Niku nggih, niku setan ingkang disyariataken dhateng Allah nggih sing boten kepanggih panjenengan boten semerap wujude. Lah niki moko panggih mangke panjenengan artekaken kiyambak nek ngertos. Setan niki memang disyariataken nguji anak putuhe Nabi Adam termasuk umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mboten semerap ngaos pun temundi-pundi sekecil kita niki nglampah kesandung mawon nyalakan setan. Padahal niku kesalahane kiyambak. Oh, matane setan niku ngoten. Niku kenyataane setan niku sinten? Malaikat yang disuruh oleh Allah, malaikat Azazil diceluk, malaikat Azazil linyo. Nggih Allah napa? Kon saiki jenengmu tak ganti setan, kon terbuat dari api neraka. Engko kon tak kongkon sujud ana ngarepe Nabi Adam aja gelem. Ingkar kon, nglawan kon, sombong kon. Kok ngoten ya Allah? Iki perintahku. Nggih napa terusipun panjenengan ya Allah? Akhire malaikat Azazil ganti nama, ganti peran. Malaikat sewaktu Azazil niku taat, sedantene malaikat niku taat. Tapi pun diperanaken dateng Sang Pencipta alam donya sak kabehane niki wau nggih manut krana gatuh menika Sang Pencipta malaikat-malaikat niku wau. Akhire mudhun ten donya nggih niku diperanaken untuk menggoda umat-umat Kanjeng Nabi mlebu neraka. Nggih, sakniki panjenengan semerap sak benere. Niki mboten ngarang, kula mboten tahu mondok, tapi niki kula nggih kudu disampaikan krana pun akhir zaman. Nggih, setan niki wong butuh umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dimasukkan ke neraka. Karena beliau ini awalnya malaikat diperintahkan oleh Allah sampai sedemikian rupa namanya diganti, dia tetap taat. Niku buktine pun enten setan nggodhog panjenengan mari ngoten berhasil njaluk surat tanah sampean. Mboten enten. Ayo enten setan berhasil nggodhog tiang-tiangku njaluk donya manungsa mboten enten. Lah niku sak benere niki sampean semerap setan niku sinten? Nggih, setan sing bahaya nggih kula niki sing enten ngajengi sampean, lek ngakali jamaah sampean. Ayo iki demi Kanjeng Nabi. Wonten Mas nggih. Kekno donya sampean nang aku demi Kanjeng Nabi. Ayo pirang juta? Eco sampean kei kula pira kula tebas tanah. Nggih. Satu setan sing wujud menungso sing ngeten iki sedulur janan sing niki. Nggih niki setan sak sesungguhnya. Setan niku tasik manfaat nguji para umate Kanjeng Nabi termasuk wali-wali menika sik dereng dadi wali nggih diuji melalui setan-setan niku wau. Berarti setan niku tasik manfaat kanggone menungso. Sing boten manfaat nggih setan sing wujud kula sing diparingi amanat dhateng Allah sampai diparingi ilmu ngeten niki kula sampaiaken dhateng panjenengan tapi krana donya. Lah niku setan sing wujud menungso niki sing paling bahaya daripada setan ingkang disyariataken dhateng Allah atas panjenengan. Lah niku napa setan niku sing syariat iku dikengken ngaku Allah nggih niki ilmune ten mriki. Dadose setan niku wau tasik manfaat kanggone kula kalih panjenengan.
Alhamdulillahirabbil alamin, senajan kula sampai akan kula riya wujude setan niku kados menungso, enten telingae, enten kupinge, enten mulute, enten tangane, tapi berbentuk manusia warta morgana, boten saged dicepeng lek lenggah mriki tuwuk. Boten tahu tukaran. Nggih, sanes kula sanes nabi, kula sanes rasul, tapi kula diparingi semerap. Setan niki sanjang ten Rasulullah, ya Muhammad, engkau diutus oleh Allah untuk mengislamkan seluruh dunia ini, termasuk manusia-manusia niku Muhammad. Oh iya setan. Bedoh cerita kon ditakdirno ning Allah, guduh umatku ojak mlebu nang neraka. Lah niku napa saya sesat? Ayo pundi sing sesat? Nggih. Boten sesat. Lek mriko wingi menika ngaos ten mriki pundi digoroi sampai sandale sampai melaku kesandung mawon setan sing disalahkan, padahal kenyataane awake dhewe. Mongko menika panjenengan sesat. Salah sekecil apapun panjenengan akui diri. Niku mongko lek enten prilakui panjenengan kebenar-benar manfaat kanggo sekitare sampean akui prilakune pun Allah niku. Niku nggih panjenengan pun semerap sakniki wujude setan niku enten 3. Setan ingkang umum nggih niku wau ingkang kula critakaken setan yang di dalam diri nggih berfisik kula. Setan ingkang sing enten kula lek enten panjenengan nggih panjenengan kiambek. Lan enten setan letupan menika sing berbentuk letupan alit merah niku perane beda malih. Mongko panjenengan lek salat enten sing kados kremet-kremet, enten sing kados rambut lugur menika aja dingetenaken, aja dilapi. Kersane mboten napa-napa niku. Sebab sampean salat mawon mongko niku ical kiambek. Masih sampean waca napa-napa boten kiraaken ical, termasuk setan yang di dalam diri, termasuk setan yang di luar diri niku wau. Nggih. Sampeyan apa-apa akan boten kiraaken ical, kecuali panjenengan jujur, panjenengan nglampahi napa ingkang disyariataken dhateng Allah, termasuk salat. Sing sulit setan wujud kula ngaos ngeten niki. Nggih. Mboten gadah tempat, mboten gadah yatra kula njaluk ten jenengan. Masih sampeyan wacaken ayate Allah mboten kiraaken nyingkre, mboten kiraaken ninggalaken panjenengan. Panjenengan ambil mawon banyu kora-koran siramen. Ngoten nggih. Pun wedi-wedi sampeyan sakniki ibadahe ten griyahe panjenengan kiambek kalian keluargae kiambek, gak usah mikir enten njaba-njaba menika. Mergo prilakuipun panjenengan ingkang tanggung jawab ten lebeti kuburan lan ten akhirat sanes guru-guru sing kados kula niki sing tanggung jawab ten ngersane Allah nggih prilakuipun panjenengan kiambek. Nggih, kadose niki wau Mas Wahid tentang setan. Tentang setan niki panjenengan pun ngertos nggih. Setan sesungguhnya yang membahayakan siapa yang bersorban, yang bersembunyi di ayat-ayat Allah. Setan sing boten ketinggal niku manfaat kanggoipun panjenengan. Nggih cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.